Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Sini Mas Reza, sayangku. Apa sayang? Iya, temenin aku dong. Betul sekali, mesti ya. Iya. Selamat malam spesialnya buat Bapak Ibu Chef Derajat. Betul sekali sayang. Bapak siapa? Bapak Suparman dari Bapak Ibunda Suparman. Suwarni saya. Oke ya. Selamat berbahagia selalu juga. Ya. Ini acaranya apa Mas? Walimatul Aurus saya. Oh, Walimatul Urus. Betul ya. sekali. Buat mempelai berduanya. Selamat menempuh hidup baru ya. Semoga bahagia selalu. Amin. Amin. Ya. Kali ini bareng Tegar. Yuk. Satu tebakan Samar Sari Mat-Matan dulu ya. Dihadirkan sekali. spesial buat Bapak Ibu tamu undangan. Adalah nggak resepsi kan? Resepsi dah yuk ya. Oke. Cocok jumbuh karo swasono ya. Spesial buat Bapak Ibu tamu undangan. Sukut merah, sukut lelegan ya. Sinati Tegar. Halo. Ingin karo milo. Bola bali ini sering kanggo yang ini. Oke. Cahayu. Mesa. Iya. Ayo do mesem to, Mas? Begitu mau aku semesem loh. Nek sampean niku ora sa mesem wis ketok nek mesem ya, Mas. Rasa ngenyek loh. Lho ora ngenyek kok ngepas. Ya memang keadaannya kok gini. Ayo Cahayu dilanjut. Goyang guyu. Cocok guyune ya. Mantep. Mantep. Arang-arang mantep. Saja arep mundut laku. Setan
Ajagone wis bengak-bengak ya, Mas. Wis Wis ora sabar. gatelan kae. Wis ora sabar. Kulino nek niku. Kulino. Nggih. Iya. Ayo saya. Semoga jenengan kang guyang-guyu, Mas. Sing wis mesem dhisik. Piye? Ayo mesem-mesem kok piye? Heeh. Ning aja ning perut Mesem. Iya. Meseme piye, Mas? Ngono kok mesem. Meringis ke jenenge. Guyu. Guyu sik. Aku ora iso guyu kok. Ora iso guyu ya. Keselen kok. Ayo. Wis langsung ngregetno to. Lah, Tak goleh ngapa kowe kok. go bali. Lah Lah, kok sing mati ya, Lah nek Mas? gelem sing untung aku. Iya. Heeh. Iya, aku sing rugi ya, Mas. Lah aja ngono. Yuk. Saja Iya. arep mundut. Iya. Mundut napa, Mas? Sopo? Aku. Hah? Nah aku ya manut, mundut apa wae sing penting asik. Ah, sampean niku. Terus? Mundut mantuk mawon nggih. Cocok. Mundut mantu. Sing nom sabar ya. Santai. Ayo Cahayu. Saja